sampean gelem lunga saka papan kene apa ora? Anak buahku ana man sing bakal ngrampungi karo kowe. Kados menapa to pewujudanipun Begawan Bawur Sari teko ngewak-ewakaken jagat Kakang Rodo? Menawi telu mengantar monggo dikulo dereaken monggo Kakang Rodo. Ulun ingkang bakal ngendhangi kelawan jeneng kita. Mapan wonten sak pinggiring wana. Wonten satunggiling pertapan ingkang kelado asri lamun dinulu. Ingkang wirastan pertapan tebing miring. Sinten ingkang lenggah madaning pertapan? Kejawi madeg Brahmana ugi madeg tabib. Menika ta ingkang peparap sang Begawan Bawur Sari. Limpating panggraita wasis waskiteng esti nadyan kelabduk wani kurang geduga. Gejol kumarujul parandene titis pangandikane. Sajetane dadi sak sediane ana. Nedeng winong wong dewane. Risajuga lenggah madaning pertapan sinebo sanggane para santri. Mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung. Datan kantun pisowanipun cantrik ingkang cinaket nenggih pandhita ing kendhali sodo Begawan Anoman. Riwusnya mulat sowanipun ingkang abdi cantrik Anoman sigra murwani pangandikan sang Begawan Bawur Sari dados kumangru jering pangandikan dening kababaring lisan. Jating mrojo kawuryan wus sunyururi oh
mangreheng muka rono tanpa patupi atilar silastuti sujono sarjono Sujono sarjono kelu kalulun kala tido Om Om Arjoko blah iblis. Laknat podo jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing podo caket karaku. Orano sing tak caket-caket jobo mau nganoman ingking tansah. Ora tau nunggak bayar SPP. Mula raneh nek kowe tansah tak caket-caket. Padha rada sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaling-aling kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi punanoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Premban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen leku nambani iki pancen iso. Apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing tak dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sodo. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetake ngelmuku. Jero cedhaking kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pangapunten Premban. Kula suwita kaliyan Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madeg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon. Utawi mboten saged dipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging elmunipun mboten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora kanduwe ngelmu sing iso migunani ya ming. Ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur? Ngono kuwi ya wis dicepeleke, ketitik do semoyo. Inggih.
Iya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik kala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana Padang iki nglakonana sing becik-becik. Ada? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing proe sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketitik kala ketara kuwi wong tumindak ala iki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kalau mongso bakal tiba sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kalau mongso mesti bakal mambu inggih kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae inggih kuwi mung hal sepele sinau ora usah perlu sing jero-jero sinau sing cetek-cetek tur diamalke kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak Allah iki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Nah, ora usah ndak tak perlu nggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning gias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono iki ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padhang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padhang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunane tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah ndadak kepi-kepi apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepethinganing jalma, unusaning titah. Ngono sak aku gelem mejang sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Sunete sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi Dewi Sukesi biyen gone nampa Aji Sastra Jendra ayuning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa mongko Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyo pendhita sing ora nate ketelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan
Inggih. Eh, kok anak-anak kamu? Rawono. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawono. Anak-anak Rawono kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi, babar watak Angkara, Budi Jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta, ning atine apik. Inggih. Faham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kendir ya, oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan, Penemban. Dados akan bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe. Tanpa cemental apa ta apa ngelmu apa apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung di latih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Penemban. Lek lu, angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mut mejang ngelmu, wong mulang ngelmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cemental. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti tak? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Loh, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemantel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan pecerabahan kene iki tau tak pecerabahan kene iki sepi. Mesthi tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mereka kok aneh-aneh. Kula nyuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajakipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Loh, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Ngert. Lah, kowe lah canggih kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayaku melih, kuwi aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Kuwi mesti dayaku melih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Ha iki kowe rasa melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngomong hargae rame pertapan. Tebing miring ini. Inggih, kok namini pun tebing miring. Sakarpu kok. Rewel. Yang gawe jeneng aku kok kue ribet lah. Inggih, inggih. Engkau nek dayaku tekan gini tak wangsulane. Ura sampe lu-melu nek. Engkau semakin meruncing keadaannya. Terus dadi gegeran. Kue siap-siap. Iya, ngestakan dah. Kinten-kinten dayoi pun sinten. Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki tahe sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arepa dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, rasa kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Iya, ngestakaken dawuh. Kene mundur. Iya, ngestakaken dawuh, Penemban.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing ong dereng ngantos paripurna sami Mbak Wacana. Asal rawipun Begawan Dunapati harus ngeningin dumrojok tanpa lapan karya cingasang Perembahan Bawursari. Sabar, Bapak Perembahan. Saking semangatnya, sawise nampa amplom. Ama direm karep-arep terus-terusan edian tenan. Oh, lele kandhang blekutu selalu gembal semarante, semarante. Dipate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nanging sampeyan kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring iki lha kok. Loh, niki kok ngak mboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rak menika ora kadhi dene ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalan kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh, lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendhopo nganti agelar tekan dalan ning kanjuk ana ing pertapan, kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokro. Lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono kuwi marang piye? Aja sembrono iki popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawar nyawar. Nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula atri meresani kanthi permana jati. Loh. Tak tonton nganggo permana jati kowe iki ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ning pertapan Tebing Miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadrengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekenopati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur, syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya ta praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya,
ngerti ya, yang tahu sana telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang roga. Wuluh, malah apa sehat. Pun nonton telung sasi anak sinun Prabu Duryudana berolah roga. Nandang roga kita kasih lara. Orang kaya macam-macam, woy, senang di dalam bukan karo piyai kok misal kepin aja, weh. Sabar, Kakang Durno, sabar. Bagong ini nek ngendika iki kaya ngoten niku. Tegese nandang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerai sinom Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula waktu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong. Ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi serono tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu pono kawan. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinambit kambit ngong dosang rekna ning bawono ya si tukang walangati ngong nangono rawamu aneng kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nene sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula waktu dina iki rasa kokian gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku ana man sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetok nek kula warga Kisru pertapan tebing miring. Niki. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kula wa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Niki, ngestaken dawuh penemban. Tututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong onang kono makawe ogelari rawang bang ong anoman sing betengi Begawan Bawursari dasar para nyoto kartomarmu
ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani ora sing dawedeni apamu. Ora minggas karo pak tebak dadamu ngene markaning patimu sing ngolehna prap teng lalis karto karomu. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani, "Blatunturi, Mas. Lihat dina nek pancen isa dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa nang mriki." Thank you.
Nyidam Sari saking Mbak Neti. Katuran Jumeneng. Oh iya. En. Kok kula pisanan Pak niki? Piye? Yeah. Kok ngene kula pisanan Pak. Haura tuwa. Oh iya. Nah, biasanya ini yang sewengi urut 6. Biasanya saya takon pertama kali so Agnes. Gue barang Agnes, anting, sumber anting Agnes. Nah, saya ini urut tua ada apa-apa. Di bawah ini mangga. Iya. Wah, iya. Wis ketok nih saya ini. Tahun 2020 ini sindirnya di wis ketok. Anu ya, reng apa sih? Menginjak di atas 30. Nah, as. Wis. Wah, wis. Kok do kaya soblok to rupane. Ya wis ben ayo. Wah, wis ora. Ayo jeneng ngendikane piye sepuh kae ya bener kok, Truk. Aja bangga dengan kecantikanmu, jangan bangga dengan ketampananmu karena ketika usia menginjak 40 atau hampir 40 itu semua sudah akan terlihat ngelembrek. Ayo. Pipi sing maune kenceng ya dadi rada mletrek. Pipi, pipi. Untu sing maune kenceng api-api mulai yoga. Heeh. Ora ngompong-ngompong wis yoga. Ayo tua. Ayo. Kuping sing maune jepipi ngapi mulai nekuk kaya kire. Heeh. Garing. Ora wingine omong kok kaya ora mikir nulu, nek kancane iki ketaton atine terus nesu nopo piye. Eh mangga, mangga ora masalah. Nesu ora masalah, tak persilakan kok. Aku wong bebas kok kepenak kok. Ambok mutung mangga, mangga. Iya. Wong aku mutung ro awakku dhewe kok. Kok dadi kahanane iso kaya ngene iki piye to ya. Iso mulak-malik ing jaman grimbyang tenan. Heeh. Edan tenan kok. Ya iso ora apa-apa. Ayo Net. Iya. Ndak Neti ora nembang-nembang ora. Ngono nek me ngadeg terus. Ayo sing dikarepe Neti ya ngadeg terus ngono iki. Kenapa le Pak sing ngadeg? Hah? Enggak sing ngadeg terus. Monggo ngeleng ngono Pak. Mau arep dilindungi adine. Ha iya. Sinten? Yo. Ayo di bawah nih. Doang bagus. Ayo. Doang bagus. Rada munggah sithik, Nek. Rada munggah sithik. Doang bagus. Semene. Ora kemedunan, nggone tanggane. Sepinten, Pak? Sepinten, Pak? Langsung. Anak penonton kuwi penonton cerdas kok, Truk. Langsung dhewe iso menangkap, oh, kono kuwi ngono. Doang bagus. Rada siring lho, baleni. Kene ora tak latih ndak ora tuman bocah iki ora. Nah, ternyata kowe iki mung kurang kandel suarane. Kendel to? Aja tok irit-irit suaramu kowe iki. Mbok los ya los lho. Do. Beda wong nenggara. Do wong bagus kuwi meksa. Dadine keluare suara iki ora pol. Nek nek kowe do wong bagus lho, kuwi mesti engko apik. Heeh. Lah sak tok gondeli to. Cul-cul ngono wae. Oh kae ya to. Seneng ora jamak-jamak nek kon nek kon ngomentari seneng ora jamak-jamak ora. Aja kok kanca seni, mbahne dhewe arti. Yo. Thank you.
piye jos ta? Heeh, nggih suarane iso galik-galik los rasa tok gondeli, aja wedi, aja minggami. Duh, wong bagus. Ngono kuwi los ngono kuwi. Wah, sapa ngerti? Ha iya. Kembali lagi. Ha iya. Kembali ke suara asli. Ha iya. Aduh. Boten sah bali, Pak. Yo. Kaya ngene. Oh. Kaya ngene. Wong mandang as. Rama. Tenan to, klerune to ngono. Aku sono nyatet cakepan tembang ora tak kok nyatetke bojoku kok mesti kleru wae. Wong nandang asrama ngono. Oh, ayo. Asmara dadi asrama. Apa to awakmu de Dewa. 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 Suaramu ini bisa apa lho, tenang. Gremu ini pol wae, los wae rasa di, rasa, rasa di, kaya minggang-minggung no rasa. Ayah-ayah jengkol mau gue lah. Tertekan, Pak. Tekan-tekan. Rasa khawatir toh. Balas. Sa. Somring. Wak. Awak. Mami. Gumunku ilo. Sing lanang bola bali. Ya ya. Kok sing wedok meneng wae. Ah sing wedok iki lapor Polres kok. Bu. Sulana nape iki lapor polisi meneng mang ceker meneh, Pak. Bleber, jejer. Bleber, bleber. Jejer lan wong aku. Umpama ino, umpama no. Nyuwun setya tuhu saking Pak Edi. Oh iya. Wah. Oh, daturke kok. Iya. Tanpa tanpa prau sasatara tanpa iki turno ya wis terakhir di bulan Juni ya Tru. Wis. Mengawali bulan Juli sesuk ya wayangan. Ya sing nanggap sedulur lanang. Sedulur tua Mas Sutrisno sing lenggaono ing Vancouver, Kanada kono. Wah, kuwi ngerti kutone wae. Vancouver. Wah, cah edan ora. Ora ngerti aku wis tau tekan kono kok. Nggo kirik siji tak tuntun ngalor ngidul. Nyedam sari
Aduh. Wah, ya wis. Dijamu enggak ra gelem. Kon kesel. Ara kok mengah wis. Ora apa-apa, dimaafkan. Ya kesel lah ya. Awan ya laden tukang barang. Ya, mangga. Upama sliramu sekar melati. Ya, iya tra ya, didengake ya. Ya ayo, apa dipangan? Wes ape cangkeme terus gelut ya. Ora ngono. Ayo tembangi dirungokke kok apa dipangan ora omongane kok rame nang kene. Jeneng ana piyai nembang kuwi iki kendange ya ngendangi gerake si penembang. Iya. Opama dentok tantak dentok dandet tang tak entek kedul tak mungkin tak anti tandi lintang tak keku tak ndetek delandel tak. Kula kok Pak sing mboten saged iki. Piye? Kula sing mboten saged joget. Ora iso ngono. Ora iso ngono nek soalé kendang kuwi iki membawa gerakan tubuh. Ha sing jenenge wong joget dangdut kae ora iso joget ning jogetane iso apik. Mergane krungu swara kendang. Kowe nek krungu swara kendang. Ora entok ndang tok ndentok ndang ndentok ndang tuntun teku tak ndede. Dung dung nah ndung ndang dung de. Udus wae. Mantelake kok. Ya. Ya. Nalika coba nek tindak duke ora iso nggawa ubah awake yo yo.
percaya ta? Kowe iki obah ki mau ki ora kok mergo kowe iki kepiye-kepiye ning kowe ngetutke swara kendang. Iya. Tatak tung tak dendang dendang. Dutuk tak to tutuk tak dudu ngono kuwi iki. Awak iso tugas dhewe-dhewe cek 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 lho. Awak iso. Awak iki cuma gethek gethek ngono sing ati-ati joget dhewe. Lah, ngono kuwi kok ora usah dadak aja selak aja ngaku nek ora iso joget. Mau kula nggih krungu tapi mboten dong teman-teman. Piye ki mau? Ampun. Aku ya ora krungu suarane neti kok. Amune piye? Om ngerti ngerti kali dhewe kula sing dong ngono kuwi. Ngarepe iki ora jelas ping. Kula niki jane ya niki dong. Ya wis ben. Mboten cetha, Pak. Blong. Dong blong. Ya mangga. Sing pamundutane lagune jan nyenengake. Heeh. Oh. Sabanjuran terus sapa rek? Apa terus? Sabanjure. Aku mau muni sabanjuran ngono kok. Wis ben nggih wae. Sabanjure are sapa? Langgam Setya Turu, Setya Tuhu, Setya Tuhu. Ya. Mbak Ayu. Wah ya iki. Maju, Pak. Heeh. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Ayu. Ah. Lumayan paling badhe akeh dhewe ya iki. Kok bisa? Ah iya, sing dikon wedok, sing lanang melu madang. Sing dikon sing lanang sing wedok melu ngetutke. Ayo wis. Lho kula wingi mboten ngetutke kok. Mula bareng hitung-hitungan konsumsi kok teko rokes to iki. Kula wingi mboten melu nggih. Melu wae sing nyenguk nang pojokan kae. Ayo wong teknik kok ya. Iki teknike wis mulai tiru iki. Nganu Bantul wis tekor pindah kulon. Kulon rada suda berase pindah kidul. Ya wis lek arep ora anuhe piye tetep ya, terjaga. Ya. Dibawani ra apa-apa wektune dawa iki. Angko lek nglampungi lakon terus. Mulane kira-kira 2 jam wis entek gugur koyo rampung wae gong ora apa-apa. Lakone apa to? Bagong resik-resik. Nek dong arane do awur-awuran ya suwe-suwe. Marai aku terus don. Ya dibawani. Ha iki nek suarane iso di ya kabeh iki ya iso dimatke, iso dirasake ciri khas swara dhewe-dhewe. Ya, ya kaya ngapa. Kari nunggu sak lagune nek ana sing njaluk engko ben dicatahke, Mbak. Sapa jeneng? Wahyu. Heeh. Kok pake dimeneh iki nyun mau Setya Tuhu iki nyun lagu Setya. Wah, iki sing anyar iki aku seneng banget. Kowe sapal, Pur? Wah, lah kowe iki mulane nek prei iki ngapalke lagu.
Wo. Setya ati ayo tidur siang ayo. Tak tendang lho. Kowe lah tak tangkis. Yo. Rasane kaya kesel banget kok. Wow, Chan, wis rumadang aku. Wow. Wis. Agenawe entek lawe iki. Kok iso ngerti? Wiyaga iki pertama. Heeh. Engko nek wiyaga munggah panggung mulai syuting, lah rombongan sound system udah ngawur kabeh. Heeh. Edan. Yes. Lembok pinter lah di situ kena tenan. Jangan suara situasi perayaan. Kau kena ni rok esok di paske situasi. Perayaan.
iso nang ati iso jan mak setu. Ha iya. Sida asepa. Ayo, beda iki ngolah swara ora iso kok. Aku mentano. Wah ya wis, ya wis. Ora tau tolah. Ora. Iya, wis. Atu aku. Yo. Aku kan setia sa medun-medun terus. Ah, ati dongkrak. Mata kon ngekeki dongkrak. Rasa nesu aku iki. Mune mripate abot kon dongkrak matane ya emah. Akan kepiyane wis. Medun terus ya mataku. Wah, nek ngono karo irung dhuwur irung. Truk. Nesunan Bagong. Mumet aku. Aku ngopo digawe momen. Kalau didum. Loh. Mau nek kaya uki tadi entek nanti tok iki dolan. Iya wis ora apa-apa. Nyatane ya dienggo kanca-kanca. Ya wis, ya wis. Girong ini kira girong itu si sambina tu, mugi ada ono rahayu ada ono restari ada di mugi leshayu. Apa polos hayu yang men? Mugian to. Oh,
kudu nek suarane ya apik nyatane. Coba. Ayo Tin, dilaksanani Tin. Ya, engko sing nembang ben Ayu. Ayu pinter nek nembang. Apa? Eteko ning ala eteko ning asih kowe mah ngono. Ya apa? Wah, kowe ora ngerti to. Mare tremare te. Roti kandha roti kandha lan jerum pualan coba atos. Atos banget ling geget nganti kemringet. Malah saya jenengan ngaten napa. Iya. Keringat pun terkeringat banget, ratiku kur gatel banget. Ising duwe wis ora ana Pak Junedi. Iya. Kelompok lali lho, Pak. Heh? Lali. Ora. Sing jeneng biyen ki sebagai profesinya wis ora bakal lali. Oh iya. Kowe iki mung tau melu latihan ngenten lho. Ya ora apa-apa ning wis tau tersimpen di memori. Iya. Ah bojoku kae lho. Wis dadi dosen media rekam. Nek kon joget yo isih apik. Lah aku yo sing sok ngiringi iki anggere bojoku wis mulai nganggo lendangkon mulai ite kuning ala ite kuning asih kowe mah. Masa ini ngaten to. Ayo, arang ra duwe tip ngomah kok ya. Sing jeneng ponakan ki wong sekeng wong ora duwe. Arep kepengin joget ya tak iringi dhewe. Yo, karo tak gawake blek kae. Iti kuning ala iti kuning asih kowe mah tumbang to. Iya. Nggih sak babae nggih, Pak. Wah, aja saoba-oba. Lho, lha piye aku lah. Sing jeneng tari iki nganggo komposisi. Nganggo gerak yang dinamis. Nggih, maksudnya nek. Mula tari iki ana kalangkinan. Mula tari iki ana kalangkinan tang kambeng, menjangan rangga, trisik, impor. Lho, ngono kuwi kok mindur saoba-oba ae. Lah iki mesti nek angguk kan waton megol wae ngono lho. Ana waton megole rasa nanggap kowe golek entok wolu ae. Bolos enak iki mung ngawur ya iso bae. Mentok walu di setarke wis megal-megal kaya banget karo melek. Sapa sing mare tunjuk tangan ya yo bolosene ndi? Ayo ora wong kuwi wis sawerane bolosene kok ya. Yo mulai yo. Ide gane ya. Atas banget oleh geget nganti kemringet. Ya, seka apa, seka Ayu. Tembangnya pita yuk kaya. Saya cari manis kembang melati. Iya, ya kuy. Saya cari manis kembang melati. Walaiyah madinina. Saya cari di Batavia. Walaiyah. Kowe iki ora sok ngawur nek ora dong seneng aku. Iya. Yo. Mangga. Bolo kok malah engko nek aku tiba ditulungi. Kang Sena lagune. Oh, tak ora nek krungu ku engko nek aku tiba ditulungi ya, ngono. Yo. Mangga, yo. Ikan cucut mati di
Kuwi sik isih ora cakepane kuwi. Ajeng meneh mau wis, Mas. Hah? Ya wis wae. Ora aku iso wae kok si Gatot kancane iso mabur lho. Ora iso mabur, Pak. Ha ana kuwi Abimanyu ora iso mabur. Abimanyu ora iso mabur. Abimanyu ora iso mabur. Gatot kanca malih kudu. Iku ya. Apik tenan. Ayo kuwi. Wah, lha wis istimewa iki lho, penontonnya langsung anu mundak menjadi kok sudah 40 an. Maune pinten maune? Maune 10.000 kok dadi ming 1.100. Ayo apa-apa. Ora nyatane mundak ngono nganti tekan saiki sak channel 10.000, urung channelmu. Kuwi ya sekitar 13.000 meh 14.000 penonton bengi iki. Heeh. Apa tenan iki? Ati wasne dandan mining-mining mengkon apa menyora iso blong-blong. Blong-blong. Apa ya iringane, Gong? Apa apa? Ameng ngono ae nek aku wae iso ameng dong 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 kudune iki nganggo dung dung jeng jeng dung dung tak dung tak jeng jeng kling iki nganggo ngene iki. Ngono kuwi barang ameng dung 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 dung. Abra-abra. Abra-abra. Name ngono e nyurung truk ban jeblok ae abra-abra. Kudune kan enten sing Tresnawati. Digawe wuyu. Modar, ayo kuwi sing tak di Tresnawati dikawin ucul. Tresnawati digawe wuyung. Digawe wuyung. Kok malah Bagong iki. Tresnawati digawe nucul ta. Ngawur ora. Sampun nggih. Ah ya wis matur sembah nuwun wis sah iki. Yo sing pungkasan. Ya iki. Kita tampilkan. Ya. Direktur perusahaan tapi yo, Edian saiki lagi ngirim tekan Solo bareng. Ayo, geleleng. Ayo, abu jono ki kulino pamer tadi nak pamer neng story ki geleleng. Kirim tape neng Pontianak abosa. Akale ira dinggo. Kita emang kita laris neng orang anggo kepinteran dari wong sing maca ya, iya bosa tapi ini kaya tekan kono wis ngeset. Ayo iya iya rapo pamundutan saka Pak Edi. Iya Pak Edi sapa? Oh muni asli tengah ketak tuh Pak Edi kata lo Pak Edi tok. Oh iya kira pamundutan mau kersane Mbak Ayu neng ya di Dumroto mergo sinden ini ya papat. Iya sesok is mulai di bulan Juli. Ayo wis ana pirang gon ya kudu karo wis 11 gon lah. Wah yus lumayan 11 gon ki ado-ado apa cedak-cedak ya neng kene iki ter ya ora apa-apa sing penting jalan jalan no, nyatane ya do gajian ya senenge ra jamak-jamak ana sing muni tepat karo perkiraanku. Waduh. Sapa? Iki sih Abimanyu ora iso mabur iki. Iya. Ya, mangga. Areng ngaturke apa Mbak Wayu? Heeh, ya wis apik. Durung, hah? Durung ngomong ta? Urung. Sing cekak mawon e, Pak. Wah, apik kuwi langgam cekak. Heeh. Sing cekak kuwi maksude tembange. Oh iya. Ora ngira mawon, Pak. Hmm? Ora ngira. Hmm? Orang ngira. Apa tru? Orang ngira. Wah, aku jane sirku meng pengen kowe iki nganggo bawa lho. Oh, nggih. Napa, sing suara ben latihan suara ora. Wong-wong bendina kok meng deham-deham wae. Wae Pak Seno. Yo. Sarung jagung mawon. Sarung jagung iki apik iki.
Kejaba iso dinggo kemul. Ora rumangsaku kowe iki. Omonganmu iki lho, Gong. Kowe iki nek turu ora iso nggo sarung? Ayo nganggo. Nek mongso bedhidhe ngene iki kemul sarung penak banget. Engko nek wis nggo kemul dikumbah, diresiki supaya ana aja nganti ana apa jenenge iki gupak najis muga lado. Heeh. Diresiki iso nggo salat. Weh, sarung ku mau. Lamun siro tuh, biar dek urung gerok. Wah, lomba apa-apa menang, wayu. Panjat pinang ya juara. Semi sing lanang nek muni kon lomba meniu balon jan senenge ra jamak. Marai kleru, Pak. Hangga guru. Kake. Cakepane ngemus rasa sing apik itu. Lamun. Amin. Ora taya. Liyo. Cakepan ora runtut. Ingkang gede martabak ingkang becik martabak ngandel ora. Suarane apik bocah iki, aja nyepelekke. Sar tukang roh ing hukum. Ang sarta weruh ing hukum, golek bojo ki sing weruh hukum, paling ora ya jaksa. Genti Karna lawan ngi. Wah, geleleng itu kuraka engko. Lawan ngi. Wah. Jos tenan. Mulih gawa amplop tekan ngomah bojone ceblek gawa amplop. Ayo. Ayo ngomah. Maksudnya amplop iki diwenehke bojone nyebu bayare. Syukur. Syukur oleh wong. Waduh, tekor meneh iki. Ha piye? Kaya aku krungu sing muni, iya, ngono ketok ning ruangan sego. Wah, edianane. Wah, wis. Wis ya. Nah, nah, nih.
engkang engkang piye Kurbunga Sira kuronono kaki sarta ne kawru ono Buka bunang gong, oke, anak kan buka bunangnya tanggap. Yo, buka bunangnya sarung jagung biye, oke. Teng dong dong dong, dong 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 dong, teng dong dong dong, temlang temlang. Ha, wah, ele lo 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 temlang temlang, oh tutu sarung jagung. Sarung jagungnya bukannya ding dong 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 mandek ada ambil napas ya dong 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 ding dong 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 mandek mana ding dong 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 ding dong ding dong dong ding ding dong ding dong tak tak tung tung temlong temlong nye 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 anarkis sekarang goblok kok bingung. Ayo, rasa kowe sing buka. Santoso ayo. Ayo San. Teroro. Teroro rero rero temlo. Yo. Suasanane ya
catur dasarnya ya seming kurang 15 menit. Apa iya? Iya. Waduh. 15 menit tenan Pak Pietro. Lah aku bar nilai jam kok. Ayo kek cekat-cekat nderek Bapak Semar dhisik le mlaku ayo. Yo. Lang-lang yang triya mangu-mangu-mangungkung. Merano semobang wangaruno katine traning uga rapuh sataning kokelo reng kanikara saketar ong kene dongane engkong kakang rado kakang resi kanika putra ah merencong warudaya menapa di jagat geger kalebet kayiwangan katrake gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan tebing miring ingga ngagelar kawruh sang temah kata poro kawulo miwa poro satrio lan poro brahmono ingga samyo sumuyo dateng pangraipun sang begawan bawur sari malah rauseng manakulo kumacelu kaselak lan kepingin kados menopoto pewujudanipun begawan bawur sari teko ngewak-ewak akan jagat kakang rodo nyat langan ing kalang iwan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko ing
Menawi telom kanten monggo dikulo dereaken monggo Kakang Ratu. Kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrum ing ong mas tunomo sidam sekaring bawun langgeng opo iking yang kepara begawan bawur sari dasar kepara nyoto lulu kita mboya boso lan panjenengan ulun ulun diwaning poro diwa teko kita mboya boso opo kita bakal terus entuk sot soko panjenengan ulun. Pribon, entuk pot. Entuk sot. Soto. Wahaha. Buya pake to. Sot, tegese. Kita bakal nompo paukuman soko panjenengan ulun. Pribon, saya mau bukulun. Kula madeg wonten ing mriki menika. Minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngendhangi kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Guru kok njaluk tulung karo aku. Usik lagi kok Bagong malah kudu nganduk iki ngapa cah iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing goro-goro awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, mongkole ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wola, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Penemban? Begawan Sidik Wajo. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konangan iki aku. Nek ngaku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki ra Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur.
begawan Sidik Wacana ya begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka rasane. Awak wis ketok nek Bagong kok. Eh, Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ra katok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari. 12 le omong Semar. Lari. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ora tanggap. Wujud. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya piye? Padha sektine. Padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sale ra tok kake wondo. Wis pak gak cekat-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku kowe. Woi, Pak, waduh wes. Wow. Kalau lemu ampuh kok menganggu anduk ku jane lemu entuk nanti. Aku tak mancing. Terus ngerti-ngerti kini yang dua rupanya dapur amping kono. Bagong, rasa gula iwa, nyotak naik popok. Ayo kui mau, kui dikdaya pak. Kui mau nek tanggo jajan, nek ngangkringan. Mangan ya apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora mbayar, Pak. Pak. Gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, gareng yang iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak niki ngarepe bakule iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya. Salinane. Wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren lek dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming bolos enak iki, Mas. Angger dikai gayeng-gayeng ngene iki ra seneng ora jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngis kedawa, Mas.